Surat pajak bumi ana. Dompete gedhe ya. Parang nggih menemban ngapunten iki kula dadi gegeripun pokoke jenengan mboten samelu-melu perkawis niki. Nggih, Lurah. Leh kula Bandayuda alok benda swala panti kalih Durna nika wau kula cekap kula kalih Petruk kemawon sing nrenggalangi cekap kula kalih Petruk kemawon sing ngatasi. Ngaten nggih, matur nuwun. Inggih, Lurah Bagong nderekaken pareng. Nggih. Soale niki wau kula mriki melih bali mriki melih niki wau. Mergo dompet kula kecer. Oh, kecer. Nggih. Menapa wonten artanipun? Nggih hanten. Pinten? Saikhlase panjenengan pinten le arep maringi. Lumung badhe nyuwun to. Nggih. Panjenengan menika kaya mboten tanggap to ya kula sasmitane ket mau. Mbok coblaka kemawon mboten sah nyasmitani kula menika sampun tanggap. Nggih. Gandeng kula menika mesakaken panjenengan kawula alit kula riyen ugi tau tatih dados kawula alit kados panjenengan. Nggih. Menika wonten sekedhik arta. Menika 300 kula pasrahaken dumateng panjenengan. Menika sak mangke kula suwun kinarya gesang wonten ing dusun panjenengan ki Lurah. Nggih, matur nuwun. Nggih, monggo kula aturi nampi. Nggih, mergi niki menawi namung kula simpen. Nggih. Menika mengke mboten manfaat. Menawi mboten manfaat menika mengke mung ribeti gesang kula. Nggih, ngestaken dawuh. Monggo kula aturi nampi. Nggih, matur nuwun. Sak mangke kula aturi ngedum kaliyan ingkang raka pun Ki Lurah Petruk Kanthong Bolong nggih Ki Lurah Bagong. Nggih siap mempun. Kek kapan le ngenehke kene? Jan wis ora ngedhet kok kaya arep awil ora. Pun bareng matur nuwun pokoke kula dongake rejekine lancar. Inggih nggih, gek ndang munggah kaji. Inggih nggih. Siap man. Nggih Lurah nderekke. Heeh. Ora ngentek gedang lho kowe. Mboten. Kowe gedang sajan wis do pritil kowe. Wis do prigis kowe ta pelakune kowe ta? Mboten klimen kok. Ah. Aku dadi nyalake sing ngempul ngapa kowe iki? Sing ngempul ora ngedep apa-apa kok. Mboten saestu senes kula. Apa? Aku wis prigis ngono wis ora ana gedange kok. Meng karo lirangane kok. Terus durna mandi? Akeh. Wah, Bang Lumpuke Wadyabala, Gong. Wah. Ngandel ora iki bakal dadi peperangan gedan iki, Tru. Ah iya. Lho sapa kae Bang Wedok? Oh, Elisa. Wis teko, Tru. Ah iya. Ke jam 10. Iya. Nyoki eneng duit ki pira? 800. Eneng duit 15.000. Heeh. Iki mau aku diparingi 20 karo penemban ki sapa siji. Heeh. Diparingi 20 sing 5.000 tak jaluk, sing 15 iki kon ngeke kowe ngono. Oh. Saiki kok ketoke iki duitmu mau to, Gong? Ora ya, iki mau iki duit mamu, olehmu tuku iki jujul tuku pentol iki mau ta. Iki duitmu iki yakin iki ora semene iki lemene ora semene iki yakin aku. Sumpah ora semene. Pecah ndasku terus aku ngapusi wis to. Sik, ngene. Apa? Wah, rak tenan. Dompet kandel 300 ngene kok. Bocah goblok. Wah, aku anarkis. Didum sing rata nyato 50. Nyo. Solar. Heeh. Iya ora ana yo. Heeh. Kae Mbak Elisa wis teko. Heeh. Anoman wonten dawuh. Tak jaluk sira Anoman aja cawe-cawe perkarane Petruk Kanthong Bolong apa dene perkarane Bagong kelawan Begawan Dura ingestaken dawuh. Nganti aku krungu alok ing para cantrik utawa kepara aku nyumurupi dhewe. Ora pojo-pojo, satane ora tepo-tepo aku bakal maringi kowe pidana. Sakmorat kelawan apa kaluputan ingkang wis mbok tindakake Anoman ngestaken dawuh paduka sesembahan kula Sang Pinandhita Kesawasidi. Yen mangkono Marata Dyagik bubarna kang padha seba jenenging sunedya manjing ning sanggar pelanggatan jernyata iki wancine wis nandhake wanci bedhug ngestaken dawuh penembahan Marata Dyagik sing ati-ati aja kaya bocah cilik Anoman purna gati ning pananggilan Sang Pinandhita Sang Begawan Kesawasidi arsa manjing sanggar pelanggatan kadheraken sang janing para cantrik manguyu jejonggo Slaganira Sang Pinandhita tu ageng perbawane sinawang saking katebian kaya jawata kaireng widodara widodari
Lihat langit kalang jiwanaga dan moncar surat sonetan